Nggih, dawuh. Mbok aja ndingkluk ngono ta, Le? Rada ndangak sithik wong bagus. Iya, Wong ki nek Tangger. bagus kuwi kondang. Aluse wicaramu yo alus. Menawi kula ndangak dikinten mboten ngajeni Rama. Loh. Meso entuk. Ya ora apa-apa to. Surya Kusuma, Dawuh. kowe ngerti bapakmu? Nggih. Coba sawangen bapakmu. Diajeng ora kayak biasane. Nah iya to diajeng kok Iya, sajak. Malah kaya mangkon Sembrono kok. orang tuku lho. Iya sajak ngane-anei. Lah ngene rada bagus ndangak sithik. Loh, Lah, diajeng. Apa ki kok Mas Adipati? Ya kan bos iki ditokang kados pundi to Kang Mbok kok. Loh, Rakyat menika sanes putra kula. kok kurang Reka Daya. Hei, Lho. Reka Daya. mangke rumiyin. Kene. Mboten, Kene niku. Kula mboten Reka. ngertos perkawis menika bilih Surya Kusuma menika mboten sanes putranipun panjenengan. nggih. Hei, Eko, Nggih. maju. Reka ditimbali. Surya Kusuma rada maju. Nggih, dawuh. Kados pundi to Kowe menika, Kang kuwi Mbok? Reka Bingung aku biasa. abdine Nggih to. putraku Pangeran Surya Kusuma. Iya to? Kok dadi kaya mangkene to, Nimbo Ratu? Lah nggih, kok wonten kedadosan kados mekaten. Ketiwasan Candrawati. Ger Surya Kusuma. Dawuh. Dudu kowe. Les. Surya Kusuma. Kang Surya Sabar Kusuma. to, Kang Mas. Diajeng. Nek ora gelem Bali. Reka rene. Nggih. Kula. Diajeng. Duh, Surya Putramu Kusuma Reka. sing endi? Weh, Surya tak Kusuma balang slop ditimbali tenan. Kanjeng Rama kok. Ya aja duka kaya mangkono to, Dimas. Ki celukane ki aku ki Sabar, Kang Reka apa Mas. Surya Kusuma ta? Surya Kusuma kowe. Wong loro. Iki ya kuwarnen kok ya. Nggih nyun Jejer. pangapunten Ibu. Jejer lungguh. Kok gawe bingung ngono lho. Reka. Dawuh. Surya Kusuma. Wonten dawuh. Iya to iki diajeng. Lah iki to. Malah bingung tenan aku. Jadekake aku jajan bingung lho. lho ya Adipati. Aku wis ngerti yen kowe kuwi Reka. Lah Reka apa dudu? inggih. Kok kowe nganti nggarwa si Candrawati kuwi pakone sapa? Kowe wis nyuwek rauku ya, wis nyulek mataku ya kowe. Nyun pangapunten Rama. Sadaya karti sampeka menika ingkang damel inggih putra paduka pun Surya Kusuma. Kula ingkang nyuwun pangapunten Rama. Lah kok iso? Kowe nganti gawe-gawe kaya ngene iki kepiye? Nalarmu iki kepiye to Surya Kusuma? Ning Mangke kula rumiyin. sampun tresna kalih Candrawati. Tresno karepmu lah karepmu. Adipati. Lah Iya, mekaten. Reka-reka, Wis jeneng jenengan Reka kok to. mantu. Nah, Nek nggih. kok Reka-reka. Putra mantu lho, Kang Mas. Nih, Surya Kusuma menika ingkang bagus menika lho. Bu. Lah ing ajeng kok Bu, luput Rene. to. Ketiwasan. Bu aku wangono. hei, Kula kowe rumangsa kleru apa ora? Nggih luput. Kleru. Klentu. Klerumu ngendi? Bacut tresna kalih niki klentu. Aduh nggih. Kowe tresno karo kene? Ora iso. Kene kuwi wis pacangane si Surya Kusuma. Nanging Surya Kusuma mboten kersa. Menika abdinipun. Menika Kang Mas. Surya Kusuma napa Surya Kesumet? Wis gedibak 17 sakniki putra sampeyan wis dikapakke iki mau. Dados menika sanes Surya Kusuma. Sanes menika abdinipun. Lho. Nyadong Mantuku. Nyadong dawuh jeneng Adipati. Ora sah. Nika mboten Surya Kusuma. Surya Kanta. Loh, Kang Mas Adipati. Nek mekaten Jebul. jenengan Pripun niku niki? sampun Wis keblinger. saiki kowe minggat. Minggat to kene. Kang Mas Kusuma kalian Candrawati. Kok dhisik? Kene ya. Kene Piye to Cak? Aja, Mbak. Piye? Niku karmu Aja isin-isin karo pon Rama to lho. Nggih. Pon Rama awe ibu nek duwe mantu kaya ngono ya Ayo, licet Dik. to, Nggih. Nggih. Perkara iki ingsun ora trima. Jebul sing dadi mantuku mung winates abdi gedibal. Dudu Surya Kusuma putrane panjenengan. Kula nggih mboten trima babakan menika kok. Nuwun sewu, Pripun Paman. to sampean niku? Semanten mugi kula. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Mboten trima kula. Ora trima ya bali. Lah kula kok mboten didodoke kalih iki. Kok ya kurang ajar kowe Lancang kok iki abdi garwaku. sembrono lho. Garwa dalem to? Nggih monggo. Rama Adipati
meyah nang dalem paman Dipati. Coba Piye? matur sing pratitis. Pancen kula dodo kula temoho sedaya menika ingkang damel menika kula. Ingkang damel sandiwara menika kula. Nang jeneratanipun sakmenika Diajeng Candrawati sampun kelampahan daup kalian pun reka. Pramila saking menika monggo dipun lajengaken kewala ta Rama. Nyatanipun sasampunipun kula ngawuningani dhateng Candrawati mboten maibet. Menawa panjenengan sulistya ing warna. Nanging mboten dados panujuning manah kula Rama. Lho, Ateges yen sosok kowe iki ora Ratresna. tresna ora bisa ngomong, bisa kandha, bisa matur Ya karo iso matur karo ramane. Kuwi kok Aku kepiye to isin. dandane? Perkara iki aku isin. Nggih nyuwun pangapunten menika klanjenipun putra kula pun Surya Kusuma. Ngaten Ingsun Rama. njaluk tanggung jawab. Rambungke perkara iki supaya ingsun rangning semit dening para kawulaku sing wis tak parigya Candrawati kelawan Oke. Surya Kusuma. Surya Kusuma. Dawuh dalem Rama. Sing gelar kowe, sing gulung ya kowe. Inggih, kula mboten sarujuk menawi paman reka ing sampun lambiyantu dhateng kula dipun. Karepmu. Kula badhe sumusul Kang Rada. Oh, iya, kula. Candrawati. Candrawati. Ora usah. Wis to. Pangapunten Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Lah kok Piye to? ngomong aku kok. Nyuwun pamit badhe Ibu sumusul ya garwa kula Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Candrawati. Ayo ketemu iki Bang Mas. Kok pripun Kang Mas? Akan aja dados lingsem panjenengan dalem. Pundi to Kang Mas? Kedahipun menawi badhe ndapaken dipun taros lah sinten menika? Ditersih rumiyin menika putra kula napa sanes? Kok terus Mestine sing nyalake ki ora aku, ora ingsun ya. Pripun? Ngaku-ngaku Surya Kusuma utusane Adipati Sabdajati ana ing Banyu Biru. Rak ya bener. Antarane Banyu Biru, Carang Lampit bakale bepisanan. Kasunyatan ana kedadian sing kaya mangkene. Ngaten. Anak kula lunga. Anak sampean nggih lunga. Digoleki bareng-bareng. Monggo Ayo. Pati. Monggo. Ayo. Monggo monggo. Candrawati. Jeng Pangeran Surya Kusuma. Piye paman? Menika panjenengan ingkang damel permasalahan menika. Ngantos adi kula reka sakmenika wonten pundi dunungipun mboten mangertos. Menika gara-gara panjenengan. Kok dadak reka-reka kaya ngono. Aku wis dodo. Terus pundi? Nyatane ya paman reka daup kawan Candrawati seneng atine lho. Lho seneng atine ning terus kedadiane reka ditundung minggat. Sakniki ten pundi panane kula ya kelangan sedulur to. Aku sing bakal tanggung jawab bab kuwi. Panjenengan Pancen bertanggung aku sing jawab. ngelar, Aku sing bakal nggulung. Ayo, saiki digoleki bareng-bareng paman Nggih reka. jenengan ngrika kula ngrika. Yo, ayo. Biar ketemu. Kok iki kawula ngendi iki? Kok malang kadak ana pangarepanku iki? Inggih, dipun tepangaken kemawon. Lo kawula saking Carang Lampit. Saka Carang Inggih, Lampit. panjenengan sinten? Yo, aku Adipati saka Glagah Wangi. Adipati Bromasta aku. Adipati Bromasta. Adipati Bromasta. Yen ngono kok sing gawe ontran-ontraning praja Carang Lampit kowe. Lho, gene kok kowe ngerti? Ya genah aku ngerti.
Jalaran kowe wani ngayunake Dewi Candrawati. Malah saiki tak elingake marang kowe, Adipati. Sang Adipati, yen to Candrawati samengko wis ora lamban meneh. Wis diwengku dening priya. Mula saka kuwi ndakno karepanmu bakal dhaup kelawan Candrawati. Kowe iki amung kawula ngeliki karo Adipati kuwi, serep nyawamu apa piye kowe? Yo. Nadyan to aku mung kawula nanging aku wenang njejeg adil. Endi sing barang bengkong bakal tak kencengake. Durung lega rasane atiku yen durung bisa ngayunake Candrawati. Sak karepmu. Mula aja mbok pepalangi. Yen cilik kebeset kulitmu gedhe tumekaning pati, aja takon dosa kowe. Yo, ora dadi boyo pangapa. Ora teges dadi aku wedi marang kowe. Wangkal. Awas, hut, hus, ha, hus, ah, wah. Hus, ah, hut, awas, ah, hus, ah, hus, hut, was. Hus, kan, hus, ah, was. Wah, wah, Duret. Royo. Ah, hus, hus, wah, was. Ah, hus, was. Ajar. Rancap, rancap. Loh, loh, sapa kuwi? Aduh, mantep banget. Sik, atos-atos Deng Dipati. Mari napuk rai, dak-dakane sapa kowe wong wadon? Aku tantri. Tantri, ana Ya. sambungane apa kowe karo kawula iki mau? Dudu sanak dudu kadang. Ning wis wajibe yen aku tulung marang pepodo. Dene wong siji kok dikroyok wong sakmene ambane. Wis ben karepku. Wah, piye carane supaya Aja menang? kepalangi kowe. Yen iso tak elingke, bali menyang negaramu ya. Aja gawe rusak ning kene. Ora nedya bali, Ren. Durung bisa ngayunke Candrawati. Duret ayo, kancur. Tampani pusakaku mati. Mundur. Aduh. Gene ya mung semono lho. Ngono wae wanine keroyokan. Wah, iki gek sapa ya? Iki kok ya ora ana wong iki terus aku le arep nulungi kepiye iki? Ya malah mesake. Wah, piyayine bagus eram-eram ya ampun. Ayo tak tulungi lah, alah-alah. Ayo piyayi bagus. Iki ya dikroyok ngono kok ya tegel temen sing kroyok. Aduh. Aduh. Ditulungi malah kaya ngono. Aku kan sabar nggih, tak tambani. Sip.
Kamangka aku bacut tresna karo Candrawati. Wong gedhe-gedhe kuwi ora padha nyawang karo kawulane. Sing jenenge tresna ki ora mawas derajat. Kuwi anak adipati. Apa kuwi batur apa gedibal. Ning nyatane tresna. Lah kok malah aku diwirang-wirangke kaya ngene iki. Ditundung ning ngarepe garwaku. Ya. Mumpung neng tengah alas. Kesel sing pelayon tak turu neng kene wae. Lho. Muga-muga ngimpi ketemu Candrawati. Loh. Neng tengah alas kok ngerti-ngerti neng dhuwur sirahku ana wong ngadeg. Sampean sinten? Memper yen kowe ora ngerti. Aku sing ngreksa alas kene. Oh, sing ngreksa alas ngriki panjenengan. Ya. Menawi ngaten tiwas kebeneran. Kula niku kepengin mati. Loh. Pengen mati piye? Wong lara wae tambake kok wong urip kepengin mati piye? Kula niku wong cilik, ingklak-ingklik, linggih dingklik di ina kalih para adipati kon minggat ditundung lunga. Tinimbang rekoso kula pilih pralaya. Kowe pengen mati. Nggih. Kok sik gampang, wong mati kuwi malah gampang. Sing angel kuwi wong urip. Ngono. Lah nek mati gampang nggih kula ndang bres ngoten kula tak mati. Gampang. Bakune aku tak takon. Nggih. Jenengmu kuwi mau sapa? Asalmu saka ngendi? Kok kowe nganti ngreridu Yai Macan Kumbang anggonku ngreksa alas kene. Nami kula Reka. Reka. Kula niki kewirangan. Lah panjenengan menawa sinten? Mending Aku Kiai Macan Kumbang. Kiai Macan Kumbang. Aku sing ngeten Kiai. alas kene. Kula niku upamane urip nggih rekoso, wong pun lunga ditundung mboten diakoni sinten-sinten kamangka tresna kula kalih bojo kula sing jenenge Candrawati niku pas lagi ngrembaka. Ya. Kula dipegat tresna kanthi peksa kalih mara tuwa. Niku lak jenenge Murang Tata. Kula nyun tulung. Kon ngopo? Kula mang pateni. Reka. Aja gampang mutung, Reka. Wong kang gampang mutung kuwi jenenge wong kupur. Wong kupur ki mau wong kang ora gelem ngakoni nikmat peparinge Gusti. Kowe mati cetha badan sapoto mati ora menawi ora dadi sabab nanging bojomu Candrawati sing wis kadung tresna karo kowe kuwi bakal kebedotan tresna dadi najan mati ki matimu dhewe ning kowe tetep kena karma pala. Reka nggih kados awit saka iku kowe aja kesusu mati sebab
Nadyan kowe rumangsa wis ora duwe apa-apa. Kula mboten duwe napa-napa, dipedhotke kalih garwa jek diwirang-wirangke. Nanging kowe wis duwe katresnan, Rika. Nggih. Kowe isih duwe katresnan. Katresnan iku mau dadi pawitan uripmu ing besok, Rika. Awit saka iku, Lajeng kowe kudu sanipun tetep urip. menawi kula urip, kula dioyak-oyak wong pirang-pirang kula lajeng dipateni lho. Aja kuwatir. Kowe tak paringi piandel. Iki jenenge pecut sogok telik. Ya, Pecut sogok telik. pecut Kapiyasanipun bebasan kok sabetke gunung Jugruk Segolasat. Nganggo pawitan iki ora bakal ana kang ngalahke kowe. saged kagem males wirang. Kena mbok apa wae. Oh, nggih. Matur nuwun. Ya, Menika dipun paringaken kula. tak wenehke karo kowe. Wah, matur nuwun, matur nuwun, Ya, matur nuwun, matur nuwun. Nyok, Rika. Dadi pawitan uripmu anggonmu bakal urip bebrayan karo Candrawati. Candrawati, ya, nggih. Rika. Tak pengestoni muga rahayu uripmu. Nggih, kula saged teng Carang Lampit nglandang si Ya bener. Candrawati. Nek perlu Carang Lampit kula gawe Karang Abang. Mongso para. Kula males wirang. Tak awat-awat ki kok dodoan Rika. Nggih. Pareng nyuwun pamit. Sing hati-hati. Rika. Muga-muga menang kowe Rika. Duh Nimas Mustika ning wang hangu jiwat mawe reseping hati tetulunga raga ningsun kang katamanas mara Semira nyerenake lungkrah lan lesu ngilangke rasa kang samar tresnaku sundul wiyati tantri dalem Kang Mas saupama nalika semono kowe ra suka pitulungan kelawan aku
mbok menawa Surya Kusuma kuwi lagi kan kari aran. Menapa injih? Namung menika namung dilalah kemawon kula pas liwat, Kang. Lah pun Kakang wis kantoko ing tengahing dalan dikerubut wong semuanya kae. Lah injih to. Ning nek tujunipun lak panjenengan sampun sak menika sampun sehat. Bapak. Kowe iki kok ya ngowahi adat saben. Ngowahi apa? Biasane bapak ki nek ning sawah, kowe iki nusul bapak terus ngirim wedang karo panganan. Lali. Kok malah ning kene nek wong lanang. Loh, Iki Pamantoyo. loh, Pangeran Surya Kusuma. kok malah wis tepuk Kok ta? panjenengan cuma ndok wonten griya kula. Jadi tantri iki anakmu. Niki anak kula. Loh, Kok bapak kok tepuk karo iki bendaraku, Nduk. Iki Pak Gus. Kanjeng Pangeran Surya Kusuma. Kowe iki kok lancang? Kok aduh. Mau wis cis mesti. Siti. Kenapa to? Siti. Nun pangapunten menawi anak kula lancang. Ora. Anakmu ki ora lancang, malah dheweke sing wis suka pitulungan kelawan aku. Loh, Saupama aku ora ditulungi dening tantri iki mbok menawa wis tumekaning tiwas. anak kula sagete napa? Halah, wong ya sing ngajari rengen bapak ngono lho. Loh, bapak kan ngajari kan ngene to, Nduk. Dadi iki Bendaraku. yo aduh. Malah Pangeran Mangku Surya Kusuma. tiwas kebeneran Pamantoyo. Terus pundi menika? Sause aku cuma ndok ning gubukmu utawa ning omahmu kene. Nggih. Aku kuwi ditulungi kelawan tantri. Dadi separo nyawaku kuwi dumunung ning tantri lho. Oh. Separo nyawaku. Mura saka kuwi sing jenenge garwa sigaraning jiwa kuwi pas saumpama si tantri kuwi dadi garwaku. Nanging menika anak kula lho Njeng Pangeran. Nanging, Kula niku nanging. abdi panjenengan. Masa ya aku ndek mantu Njeng Pangeran lho, Nduk, apa ya patut to, Nduk? Lah perkarane kowe kuwi ngelilake putramu apa ora? Lah nek kono wis padha senenge ya piye meneh? Boleh ya Pak ya? Hah? Boleh ya. Ah, papa enggak apa-apa. Ing atase paman reka wae wis kelakon daup kelawan putri ing Carang Lampit si Candrawati. Sampun aku Pangeran Candra Kusuma saka ing Bumi Ayu daup kelawan tantri apa lupute paman? Nanging ngeten Njeng Pangeran. Menawi jenengan menika remen saestu kalian anak kula, dos pundi caranipun panjenengan badhe nggarwa anak kula menika? Yo, aku ora bakal lali marang Subasita. Inggih. Aku mengko bakal matur ning ngarsane Kanjeng Rama, bakal tak lamar putramu Oh, ngaten. kanthi cara ingkang becik sak trepe. Nggih. Ning estu to menika Njeng Pangeran. Tenan Oh wis tantri. kadung kobol-kobol kok gek panjenengan. Dikapake to, Nduk. Ki aja kaya ngono. Maksudnya ki aku ki Terus nona wis iya ngono. nggih ngeten Njeng Pangeran wong menika anak kula nggih sampun kelajeng tresna kalian panjenengan, pun pokoke kula pun bawasesa nderek panjenengan. Jo, kula saka kuwi tantri Nggih. aku pamit sawetara. Aku tak matur ing ngersane Kanjeng Rama. Oh ngaten nggih. Bakal tak lamar kowe jatuh keramak. Estu lho menika Njeng Tenan. Pangeran aja ngapusi lho Tenan nggih. aku. Lho, ajeng bisa temu Kowe riyen tak ajeng pamitan iki lho. tak kira digawa. Boten. Wis. Aku pamit ya. Angudang-udang. Ora. Kabari lho. WA. Estu lho Kang. Wis, Nduk, wis. Apa to? Aja suwe-suwe. Apa to? Bapak pengen. Pamit aku, pamit. Nggih, Kanjeng Pangeran. Aku kok kaya ngimpi to, Nduk. Aku dhewe ya ora ngerti lho Pak kok iso dadi kelakon kaya mangkene. Wis ning ngene engko nek ngantek Ning kira-kira ngapusi ora ya Pak ya Njeng nek Pangeran. kudune Kanjeng Pangeran Surya Kusuma ora ngapusi, Nduk. Ditunggu wae. Tenan ya Pak ya. Ayo.
njur bali rene meneh ki arep ngopo kowe? Kowe ki nek dadi abdi ku ya sing nrimo. Kowe ngaca. Kahanan ning donya kuwi sing jenenge wong lunga mesti mulih. Manuk wae mabur mesti mulih ning kandange. Lah rumangsamu omahmu apa carang lampit apa piye? Aku iki gedibal 29 ngaku-ngaku Surya Kusuma keparat kowe. Sing jenenge ijab kabul. Apa kuwi? Kuwi wis sah. Aku bojone Candrawati. Kuwi wis ora iso dipegatke menungsa, kajaba yen wong loro kuwi siji ora tresna, sijine tresna kuwi ora anu bisa dipegatke.